Yayi Lohwati. Iki ana pisowane Betari Sriyati. Kepiye mungguh karepe diake paringa dawuh Kakang Pukulun. Dalah pragenjang Pak Bambuk bolong sapa sing gawe. Betari Sriyati aja ringa-ringa tidak maragake tumuli matur kang trewaca apa darane jeneng kita ngadhep marang kayangan suduk mangudal-udal. Nggih Pukulun kekilapan menapa jingandika Pukulun dateng mobah musi ing jagat sawegong. Ora ngono ya. Nadyan dewa iku kawaskitane den mesti nanging kawicaksanan uga kasarira ingkang tegese ora kena mbuka kekeran kang durung kelair iku arane Bajra Udaka. Arane Bajra Udaka, Bajra iku bledhek, Udaka kuwi salah karya. Kawaskitan iku kekuataning bledhek yen nganti salah karya sesikune kaya dene sinambring gelap, ngerti? Nuwun inggih Pukulun kepareng putra jingandika munjuk atur. Ya piye? Sampun sawetawis lami sesembahan kula Pukulun Bathara Wisnu anggenipun tumitis wonten ing Marcapada. Etanging taun langit kados sampun wonten petangan ingkang kliwat Pukulun. Keparenga kula nyuwun idi palilah kula badhe sumusul Pukulun Kakang Bathara Wisnu dhateng Madyapada Pukulun. Wis ora apa wis. Setahun hitunge tahun bumi, sedina hitunge tahun kayangan. Pisahmu karo Wisnu Bathara kuwi lagi pirang minggu lawase lah kok wis nglayung kaya ngono Sarirati teh Sriyati. Manyen wong wedok ini ditinggal wong lanang ya kaya ngono ketok alum. Alum. Arep kowe mbiyen nalika ditinggal kowe ya wis ora apa-apa ning nyatane ya alum. Ya mung tujune kowe Betari sing ora tau mengongi wonge wong. Lha upama ta kowe iki lobok kembenmu terus golek tamba bronto. Nuruti karo mogane si dangkel sungsang. Mestine bakal bubrah pernatan. Lah tujune kok ora kowe Betari Sriyanti. Inggih Pukulun. Lah ya ora maido yen kowe kepengin sumusul lawan rakamu Bathara Wisnu. Ya ulun ora kabutan, ya kena-kena wae. Nanging sumurupa Betari Lohwati uga ing wektu mangsa kala iki uga bakal mudhun marang Madyapada. Iya Kakang Pukulun selak ora kuat nduluru saing jagat raya aku bakal salira wahyuning Loh Jinawi. Upama ta ngono ulun ya mathuk nanging apa ora ngerti. Yen tanggonira salira wahyu Loh Jinawi iki uga bakal gedhe godha rencanane luwih-luwih si Betari Sriyanti yen par nusul Bathara Wisnu Madyapada apa kowe ora eling lelakone kala gumareng nggone tansah gandrung kapirangu karo kowe Sriyanti. Mangka nalika semana tak kon bali merga kowe duwe penjaluk gelem dipek bojo karo kala gumarang nanging nek nganggo pitukon gamelan gethok-gethopyok surak kepyak kang tanpa gending. Lah nek kala gumarang nggone golek gamelan gethok-gethopyok surak kepyak tanpa gending kuwi entuk gawe apa ora cilaka kowe dadi bojone kala gumarang. Kuntang mening samudra nglangut tanpa bagot. Lajeng kula kedah kados pundi mongko kadhe sampun wonten teng ora gaib kula kedah sumusul Madyapada. Yen ngono sak mengko mengkene wae. Yayi Lohwati, ngono dawuh mapa Kakang Pukulun? Kowe tetep dadi sariraning wahyu Loh Jinawi nanging aja wujud kaya mengkono.
wujuda cahya pepadang manuksma anggane Betari Sriyanti iki lan tumuju marang negaring Purwacarita tumitisa marang garwane Nalendra Purwacarita sing jejuluke Prabu Sri Mahapunggung garwa ingkang angka 2 iku Dewi Darmanastiti iku dadi warananing tentrem raharja ing bawana iki. Wah, iki sing tak antu-antu kowe Sriyanti tak bonyong. Aja mlayu kowe. Turutana kumarang. Wong ayu-ayu kok angele ora kira-kira kowe Sriyanti. Nggonku ngenteni tetes sing katresnanmu nganti kaya bosok awakku. Wiwit seprana tekan seprene kok ora duwe rasa welas menyang aku kang kegilut wuyung wong ayu. Wow, Sriyanti. Yo, dikepiye wae aku ora bakal mendho. Ngerti playumu mener menyang Kedaton Purwacarita. Aja nganti kawanguran aku nusuk ana ing angganing sapi kumarang.
ngarsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sabocah ing wukir marbabak bang sumirat marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung maju hot hot go hot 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 utba hot sungkeming pangabekti kula katuring pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Inggilingaya. Gosik aku ngerti kowe ora ndodhok sesedukan awit mawa praba ngenguwung nganggo makutha kencana tegese sira kembar kelawan aku Maha Punggung ya gene kowe ngucap kang mengkono. Nggih. Estunipun malih-malih menapa perkawis menika sampun wonten pratandha trontong-trontong ing pepadang saking jagat wetan. Nyata yen sira taruna ngungkuli bapa kowe wis sembada bebodro negara mengku kawibawan tanpa pariwara. Pangrasaning Sudarma marang Atmaja kang sembada mengku kawibawan dhewe candrane kaya sinengka suwarga tundha sanga nanging ana kuciwane sethithik dene kowe ora keduga seba menyang Gilingaya. Upamane kena tak tuduh gembelo mestakamu kuwi dudu kautamaning wong tuwa kaya aku nanging kegawa saka wangkal-wangkoting wewatekanmu wiwit biyen bisa anjalari dumadining paprangan iki. Aku sumurup lan aku mung kepengin njajaki jero cethèking kalungguhanmu. Ora lirip kowe kano anakku lanang. Sewlepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu. Ning kowe ngerti ya, nggonmu bebodro kawibawan lan kamulyan ngokop
getihe dulurmu. Bebantening kadang Harnindra Iramba Isrudewa kabeh padha mili getiya ning paprangan gedhe iki. Tegese kamuktenmu uga ancik-ancik sedulur. Kano ing antarane kabeh putraku ya mung kowe kang bisa tetep ing kekudangan. Anak anonganing dita kautamanmu ngobori jagat kawibawanmu sundul langit. Dewa Esa rumangsa mulya merga kluhuranmu. Nanging ya mung Kano kang bisa nyuwargakake Prabu Dewa Esa. Nadyan kowe anakku lanang, kasuwarganku mundhut aku kudu mbok pethuk kreta kaprawiraning jurit. Suwarganing senopati ingkang gugur ana madyaning rana Madyalaga. Ayo seblakno dadamu. Wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Nggir maha punggung. Sayektinipun bapa ingkang ngandhingini bebodro negara ana ing Giling Ngaya. Nanging pun bapa pitaya kelawan hateking purwacarita ingkang samengko wis tumrontong sumunar mawa cahya. Jebul putra ulun pribadi Sira Wisnu ingkang sasana dadi punjer-punjering adil lan bebener. Tutukna nggonmu mengku ngayomi sagung para kawula dasih ing Nuswa Jawa. Aja kongsi kendhat nggonmu tansah aweh kabagyan marang titah Madyapada nggih ulun bali makayangan. Napa Kakang? Yai Jaka Puring. Nggih, wonten
pangamuk ing sapi gumarang sinuwun ngrisak wewangunan mbibrahaken pernatan ora pati nduga mono. Ambak mong sapi ngamuk niku iso ngalahke ratu. Kae sapa Kyai? Cobi mang priksani telenging Pramana Jati nika mboten sapi sak baene. Waspading cipta Nalendra Purwacarita. Sejatine kanang lembu kasusupan kala gumarang. Mongko sejatine weruh sapa ta sejatine kala gumarang anengging ingkang tansah ambujung Bathari Sriati. Krida Sang Nata Maha Punggung Musti Sanjata tinumpahaken kendhenging langkap jumepret mawa cahya ngenani kang lembu gumarang kamprung mbuh tibane. Wah. Ladalah wadudu karepe dhewe. Kakang Pukulun Wisnu wangune ngerti najan aku mlaku mlipir-mlipir tak rewangi jinjit-jinjit. Mesa ngerti slagaku ya. Saiki Sriyanti wis nyawiji ning Purwacarita. Liya dina mesti ana cara ingkang prayoga kanggo ndemok klangen aku. Pun prayogi niki enten kadi soroting Pulunggana lumebet wonten pura. Dawahipun kok wonten ingkang garwa Dewi Darmanastiti. Inggih Dewi Darmastuti. Sinuwun raos kula kadi kedawan rembulan sinuwun. Iki wahanane apa Kyai Semar? Bathari Sriyanti nggih dewaning kesuburan, dewaning pangan, dewaning loh jinawi. Sakmangke sampun nyawiji kalian Bathara Wisnu wonten ing bumi ngriki.
Pake aku ngelih neh pake aku keluwen pake ana nggon tandurane wong Adibaya saiki hawane wis panas aku wis ora krasan ana nturi kono wis enek sing nunggu pae kaget tudon aku golekno pancen pangan liyane nggon kono kuwi ya Pak wela dalan nyingkira Kyai Semar kula putut Jantaka. Ayo aku ngerti. Anak-anakmu sing ngrusak tanduran kuwi. Anak-anakmu sing ora tatanen gawe susahe wong tani kuwi. Waduh sampun dukani mekaten Bu Kulon awit sedaya ingkang tinitah wonten ing bumi menika kedah angsal tetedan. Sing entuk mangan niku mboten mung wong sugih, wong pangkat, wong bondo mboten nanging najan to anak-anak kula. Kacirios kula menika dados tiyang pinggiran. Nanging ugi kesinungan nyawa Bu Kulon mila kula aturi migatosaken dhateng anak kula ingkang mboten sekedhik cacahipun Bu Kulon. Awit menawi titah ingkang kados anak kula ingkang remenipun namung dhateng tetedan mboten badhe ngarah menapa-menapa mboten badhe pados pangkat mboten badhe pados derajat semerepipun menika namung wetengipun wareg menawi wetengipun wareg menika sampun nyamleng mboten badhe ganggu damel dhateng sinten kemawon. Najan kalenggahan Nalendra Nayaka negara kangge sami rebatan sikut-sikutan jegal-jegalan nanging kula sak anak-anak kula mboten badhe tumut-tumut. Kula wonten mriki menika namung pados sandang tedha. Mila monggo keparenga Kyai Semaya nggalih perkawis menika lan dipun aturaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung. Jantaka kula aku ngerti nek to anakmu kabeh kudu entuk pepancen pangan nanging ngerti ya anakmu kandan-kandan ana aja nganti gawe rusak lan aja gawe rugine wong tani merga para mongkisma kae uripe wis keserakat uripe wis montang-manting golek rabuk regane larang bareng dadi tanduran tukul didak-idak dirusak karo anak-anakmu panen nek panena urung nganti woh wae wis padha rusak nek nganti ngerdo ndrebala anak-anakmu ora mbok kendhaleni iki mengko dadine jagate bakal rubuh negara iki bakal bangkrut ngono namung atur kula ngajeng lajeng anak kula nedhi menapa saiki ngene anakmu tak wenehi pepancen pangan nanging sisa-sisa dedaraning menungsa sing wis ora dikanggokake karo menungsa kuwi panganen kowe sak anakmu aduh ngaturaken panuwun Bu. Apa truk bocah cilik-cilik dong gedhiki ula sawah. Kowe kurang ajar ya. Wiwit dina iki tak tetepake. Ora kena padha mateni ula sawah. Merga kae sing jaga tetanduran.
Ula sawa sawah wiwit dina iki gandeng wis bisa nrenggalangi tikus-tikus kang ama king mangan pari. Tak jenengake ula lare angon. Nggih, mendung tumiyung sampun sumilak, sampun sumisih tebih. Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung ing Purwacarita kalih. Kula ingkang anekseni lenggah sampeyan minangka songsong makuthaning tiyang sak negari ngriki. Ugi penemban Begawan radi menapa dene Patih Jaka Puring lan ugi momongan kula sakembaran Ndara Sengkan lan Ndara Turunan. Ugi ingkang winantuing kamulyan Gusti Putri Ndara Darmanasti ingkang sampun kepanjingan Sang Hyang Bathari Sriyati. Dewaning Loh Jinawi inggih dewaning kesuburan. Rene nyatanipun dumados ing lelampahan lenggahipun Prabu Dewayasa ing negari Gilingaya kala wau. Sejatosipun adi kula Bathara Gulan ingkang Rama piyambak sampun purna darmanipun gumantos sireping negari Gilingaya lajeng negari Purwacarita ingkang kuncara Jayeng Bawana. Lelampahan menika dados pepenget mulyaning bumi ngriki sak wewengkonipun sampun ngantos wonten menapa-menapa durga mendhak kala sirna selami-laminipun.